Wonten lagi Mbak Indah teng mriki, pemirsa. Sing Tiga kali. Mas Rudi iki lho. Nggih, Tiga kalinya berarti 2 kapsul. Amit nggih. Nggih, nggih, Satu monggo, kali monggo. minumnya itu 2 kapsul. 3 kali 2 kapsul satu hari 3 kali. 2 kapsul nggih. Nggih, iki sing pil gabuse. Iku sampean kayak barengan gak sugih-sugih mau ini? Bareng, enggak apa-apa. Paling jeda berapa jam wonten mawon. Di jeda. Tapi niki alhamdulillah sini lancar, Lancar. lancar alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi pura didot, jenengan pindah dot mboten? Napa langsung pindah dot? Oh, nggih. Iya. Iki kan arep ditinggal tak Nggih. Nggih. Terus Kalau ndek niku pertama nggih ngoten lho, Mbak. Maksudnya kan tesih itu kontrol jahitan sing nopo segala macem. Dadosnya kula ngakali kula nggih, kula stop terus dimimiki ngoten. Tapi sakjane kenal amit puting nggih pun mboten purun. Ditinggal. Belas pun mboten purun. Terus pripun? Nggih niku teng putih-putih nggih menting. Gandul. Gandul terus Mas ngoten iki terus. Ya jenengan pengen anu nggih niku, Mbak. Kudu diselingi nek dalu mending diparingi dot. Iki lagi pertama. Ndak tega. Arep tak gowo, tapi gak oleh sampe anu. Nanti mau Itu pundi? Ajeng Kan- kita to. Niki ta. periksa, kontrol. Iki gak oleh digowo. Mboten usah. Nggih kula ndek niku nggih nek anu Tinggal. Niku kula tinggal teng griya nggih. Mari. Iya pengen gendong kula sampean. Digendong Mbak Indah mboten napa-napa Mbak Indah. Ya nek aku ber sampean. Iki soalnya Is kedatangan tim Sriwik Utel. Sriwik. Nggih. Tim Mbak Indah. Terima kasih loh Mbak Indah lan tim. Kes. Halo. Insyaallah tabarakallah. Dek, sama Mbak panjangnya Raya? Rea. Oh, Rea. Velora. Rea Velora. Gampang, guys. Dua kata tok. Ya. pengen nyindir aku. Langsung ngomong. Langsung ngadep aku kenapa? Mbok sindir anakku. Iya, ora. Kayak sepur anakku. Jenengku kan cuma sepur ya. Saya ngapa Bu? Kenapa lo? Tantenya bingung. Jenengnya lali-lali. Amin. Amin. Ngangkat derajat si mama papa ya, Nduk. Amin. Kena keriki. Allahumma sholli ala Muhammad. Jawab pengen ketularan gitu. Tapi enak dhisik. Enaknya ya, Nduk. Kita biarkan tenang nih, loh. Tapi sampean wis lembes ya. Soalnya kecilek gawene ngomong bayi nah. Tak anak tonggoku, anak ponakanku, anak tanteku lho kuwi saanggrene anak ya dimong. Seneng wong kita cilik-cilik. Ya ambek anu nek kok seneng Aku kayak pernah lek di Mbak Oh iya tekan Mbak. Mbak Rika kan Mbak Rika kan putrine Pak D. Lah, Mbak Danis, aku piye? Aku kula apa Mbak Lek. Lek. Misanan Misalnya lu lek. maune iki kali Mbak Indah karo Mas Dimas apa sampean? Mbak Rika. Misanan toh? Misanan. Kayak sing ngerti wong tua-tua kayak lho pemirsa. Tak kira tak. Misanan. Mas Rudi bener saking mriko. Nggih, nggih, nggih. Amit nggih, Mbak. Ini Mbak, mirip ya sih. Kayak Mas Rudi ya. Aku mese ya, Mbak. Tapi Mbak, mirip kayak Mbak. Ini sinten? Sampeyan padha aku nek pembagian irung yo aku melok. Barang wis gede, pakane kabeh. Selain itu mama yang walah, nggih, ya niku kan napa nembe lahir ngoten kan di foto. Kok mirip aku ya, terus niku Mbak 3 hari kemudian wis langsung malih Pak kabeh. Apa dia? Jagongi tamu. Tamu dijagongi. Jagongi tamu. Nggih, amin. Iya, sampai. Pun terus foto itu terus kok jenenge rukun iki maksudnya iki nggawa silaturahmi iki kan ya rezeki insyaallah pengiran mau dulu mau kira. Pasar nggih Purwosari. Oh, nggih. Maksudnya itu kan namanya kembali nah, kalau pengen nyobain Oh, nggih. Ora disuguhi apa-apa poso ya, Mbak. Kenapa-kenapa siang, Mas? Kon buka teng mriki lho, Mbak, Mbak. Mboten. Niki ki timnya mungkin malah Sayangnya. wakule sak wakule jenengan mungkin malah ludes mungkin. Banget ngono ya. Sistemnya luar biasa. Banget banget ya, Bu ya. Saudara-saudara nih tenang sih, aku tenang nih, Mas Budi tenang. Nggih. Syukur. Tenang Iya, Bu ya. Kan gotong royong. Syutingane sampean lho ya Allah, untuk gentenan buat membantu. Ini mak ini juga. Ngelak. Jadi kan kontrolnya ketemu mobil siapa? Ini biasanya gitu kalau di luar Kan dulu banget. Mbak Indah terima kasih banyak lho, Mbak nggih. Mas, sampean ngomong terima kasih wis ping 21. Aku ya makasih banyak. Aku sepurane nembe mriki nggih Mas. Nggih, mboten napa-napa. Pokoknya seduluran terus Mas Rudi rukun-rukun terus ngono lho. Nek sekiranya sampean kali Mbak Rika butuh tangklet napa-napa ampun sungkan nggih, langsung WA ngoten mawon. Pokoke aja kek piye-piye, pokoknya nek aku iso bantu insyaallah tak bantu Mbak Rika. Makasih. Iya, sami-sami. Istirahat ya Mbak Rika. Pamit ya, Mbak. Kita lanjut lagi mencari konten. Alhamdulillah. Pinten? Nggih, boten apa. Jedeg-jedeg mungkin nggih. Nggih, rame ngoten kan seneng dadose support system Mbak napa Mbak Rika. Iku luar biasa. Sehat-sehat nggih sedaya nggih. Jalan nggih mungkin gampang. Jalan karena nopo-nopo sing jeruk nyuci. Mas Dimas. Mas Dimas, niku pancen tim colok crongan niku. Boten apa-apa. Nggih, iki ngoten niku, Bu. Nggih. Apik ngono kuwi kok. Seneng. Seneng to biasa. Monggo, monggo, Assalamualaikum. Nggih, Mas Budi, monggo. Nggih, hati-hati. Kalau ngenteni buka ya ora. Ngenteni aku terus tak anu kae lan. Si mau yo ketemu anu misanan ya. Si arep periksa ning kene gak nyongko petok. Iki bojone. Pemain sudah kene. Oh iya, pemirsa, ki mau kan anaknya ditinggal kan wis dianu ya. Kayak ini stok ASI. Kayak stok ASI wis diperesno, Mbak. Iku jenenge dikopne mau karo Mbak Rika di sini kan ya sampai. Tapi wis kangen teko kene, wis kangen ya. Siapa wis. Iling nek cucu ngono. Kayak teko jalan aku syukur anakku. Ya sabar golek tombo dia. Jam tinggal dan itu dulu gitu udah ketemu anak ini. Gimana dia pemirsa ini bisa menunggu. Wis, pemirsa, pokoknya sehat-sehat kanggo Sakabehane. Sekabehane. Terima kasih. Cukup sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sudah sampai di Poli Kandungan Dek Moker pendaftaran. Pendaftaran kayak gini. Poli Kandungan antri dan dokternya dereng dugi, terus aku nunggu dokternya. Antrinya 01. Antrian pertama, tapi kedua. Ternyata luas ya, tekan jure ya. Kan kayak begini. Tak kira ini ngarepan tak sing pas aku operasi kae, pas baru bersalin kae to. Di sini iki maune cilik ya. Cilik. Tapi ya terus perubahan. Nyelot mburi, nyelot mburi, nyelot mburi, nyelot mburi. Mburi wis penuh. Saya gentar tingkat tingkat tingkat. Wis gede lah termasuk PKU Muhammadiyah kali tujuh. Siap merono sik nek. Lengkap yo PKU ne. Poline poli dalam betul kabeh saraf. Gizi ini ruang gizi. Apa ya? Poli gede. THT yo enek ning kene. THT. Sing sampean pleken kae go rene yo. Ora ngerti yo. Rene Ya, langsung. tapi malah mari to ora tak nggone iki mari yang gengkel pemirsa. Anu, Dukun disuwukno Mbah Dukun. Suwukno Mbah Dukun, pemirsa. Orang mbak iya anu sih. Orang mbak dukun dia cara Dongane terkabul. Iya, akeh-akeh ngono iki. Didongakno. Ceritane ngono mangan lele. Mam lele terakhir dhewe. Lah kok malah kantel kene to, pemirsa. Rene. Golek dokter THT ini iya Bojonegoro. Iya, waduh ya. Tapi ra situ tak budali, akhirnya sesuke kok wis mari. Heeh. Ternyata ning kene enek. Ya poli anak ning kono. Oh iya, ning kene cedak ya. Cara bareng ngono penak ya. Iya. Kok itu ning kono nek ketok. Bareng genah. Poli anak. Video ini mungkin aku digabung karo video sing dik mau sih. Iya, digabung karo video dik mau. Mbak Indah. Mbak Indah sing wis teko dik mau, Teko dik alhamdulillah. mau. Terus nyambangi aku, niliki aku Mbak Indah iki. Dikon-dikon nggone dhewe ra gelem, Dik. Iya. Jadi siap lepere apa ndek ngene mburi. Tukokno kerupuk sak rombyong. Jarene arep apa? Takjil apa? Ape bar takjil ning Purwosari. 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 Terima kasih. Terima kasih, kasih, bro. Mbak Indah. Pokoknya terima kasih terus aku pengen wakil ning gone Mbak Indah nih. Biar sumber sepupu Dik. Isone yo ndongakno sing apik-apik kanggo Mbak Indah, mugi rezekine lancar. Kayak Dikei kesehatan terus sampai salawase keluargane Mbak Indah. Kayak sama Karo kayak tim-time yo dikei sama kayak aku wis ngomong bahasa nggawa apa-apa nek rene aku. Ora pengen arep dolan. Jadi ini awake dhewe ora persiapan apa. Iya. Pokoknya makasih banyak untuk Mbak Indah lan time Sri apa jenenge? Sri Kutil. Terima kasih banyak pokoknya. Terus nyempetno waktu luang sampai teko di tempatnya Mas Rugi ning Bojonegoro. Mulia aku biyen anggerane acara ning Mbak Endah iki gak Gak tau tekon. Nekani pemirsa tenan. Aku iki biyen posisine mergawe ora ning omah, mergawe ning nggo ndi. Ya intinya pokoknya ngajak seduluran saya raket lah Mbak Indah mau iya. Iya, tetep raket dengan dulure dhewe. Iya, dulur dhewe. Sing penting yang jodoh tukaran. Nek iso iki saling komunikasi, saling tolong menolong. Beda yang ngomong nek enek apa-apa Ngomong takon. ngono dik mau iya. Wah, heeh, nek enek apa-apa aku nih kongkon takon-takon lah gak apa-apa. Kan beda ya duwe pengalaman kan. Pengalaman sehat juga, Pengalaman YouTube. Pengalaman per Dik YouTube mau per YouTube kan yo ngomongi ya dik ya sampean. Nek ono kendala apa-apa dik ae Mbak. Support Sama banget. ya support banget loh dik. Karo Mbak Indah. Mbak Indah, terutama Mas Arifin biyen kan aku ambek Mas Arifin, "Ayo Kak, awakmu anak pertama ning keluarga tak ini sapa neh nek gak awakmu sing Karo Leda wis ngewangi-wangi." Pakai di YouTube ya wis kayak kesempatan kayak nek wong sing ngerti. Mas Arifin nyemangati biyen ya, alhamdulillah ya rezekinya adik, mungkin-mungkin pinnya cepet teko iki pemirsa. Karep didungakne pemirsa wis 2 minggu lebih dek ya. 2 minggu lebih. 2 minggu Tapi lebih katanya pemirsa, Mbak Indah tapi- ini anu pin iku 3 bulanan. Iya. 2 bulan, 2 bulan bareng mau ya ono jere ya. 3 bulan, 3 bulan. Yang tunggu iso luwih cepet lah. Yang tunggu lah cepet. Pine. Tinggal nunggu pin tok pemirsa. Ya liya-liyane wis aman, wis kedapat. Ibu karo Mbak Indah ya semangati ya. Dikon semangat terus nek konten. Ya semangat, pokoknya semangat ya. Dek iki dulure dhewe. Mbak Win. Sampeyan ngopo sih? Kayak yang dulu. Kopi nenek pemirsa. Ini udah daftar sih. Iya, arep perso. Daftar sih. Aku saiki nang perso. Anaknya Jam. udah nek Anaknya ning omah. Sik sik dulu. Pokoknya latihan. Ini jam berapa? Jam 6. Pas luwih 5.30 ya. Ini yang kuwi ya. Daftarnya nggak ada dulu. Lah iki Ya. tak pateni sik nek. Ya wis pemirsa, aku dilanjutnya ya.